ya dongakno selamat ya. Wah, kok enak selamat Kok bengi ae ya Rom dongakno ya Rom. Ya Allah, lindungi somplak. Selamat. Mas, sayang, terus yang berakhir Mas. Ya Mia, Bi. Lalu Mama Lina juga hadir yang dari ini Ibu saka ndi nggih? Kak Jatirejo ya. Heeh, Gerawan. Jati Geno. Mangga. Puting yang sedang Apa? Puting, Kak Puting.
asli, sampun nggih. Ya terakhir dan terakhir nggih Mas dua tok Nggih. wae yuk rindu tapi malu. Malu. Oke. Mas Edi. Oh sayangnya Mas Edi kok. Mencintaimu sebelum kau menyayangimu. Iku deh. Ora rom, ora rom. Ya wis ah. Tipine sing penting aja adepno penonton kok ndak nek aibku mau ceker kok mati penonton kok malah. Yuk. Aibku tersebar kok ya Mas, ya mangga. Buset rae. Tak dongakno tambah lemu kowe. Wis lemu rom, wis lemu. 100 luweh iku wis. 100 piro? 30. 130. Malah orang 150 tok. Ben kayak Ivan Gunawan. Yo. Anak, Kata-kata hari ini, biasa Om. Mas. Walaupun kamu jauh di sana, yang penting kirim uangnya ya, Mas. Asik. Anak gue tahu gede loh, hati-hati loh. Wes tahu gede deh. Mataku enggan Padha Dani. berjam. Dinginnya malam menambah kerinduan. Pak Bambang, Apa kabarmu, kasih yang jauh
Mas. Ya, karo ngenteni ponakane nggih. Nggih. Ninggal katerusan kok bacot nang gubuk asmara ya ora Ah apa-apa, Mas, iki Ya, Bu ning ngarep. Ya monggo, cus. Kowe nek nyeteng aku, kok tengen raiku payah orom. Aku apikku kok kiwa. Ya nek ngono piye ya? Mulane aku aja soteng lah, aku timbang payok raiku. Aku tek saka ngendi wae. Kowe Tek. ndi ae pasar. Mas. Ya. Ya Allah, lindungi somplak. Selamat ae sing kon nglindungi. Nyanyi dong. Umalat lidah muda. Nangis racun atiku. Laliku sliramu.
Nduk, Matisari, Cahayu kok lagi nyusul? Iya, tak kira mau serap budal kok. Itu jadi hari hari. Oh. Iya, piye-piye lanjut. Pelatih Sari. Aku wis temeko kae. Ini siapa? Pelatih Sari. Yo ora apa-apa. Wong karo katresnane dhewe wis lumrah lamun to ketemu ki rangkulan. Oh, dadi nek kowe rerangkulan karo wong wedok liya ora apa-apa. Ora apa-apa. Sumpah ayo, sumpah sih. Winasane aku rangkulan. Ditanya aku bayaran sesasuta urung tak jaluk bertanya nganti ketahuannya ku apok. Saya tau. Rumah kepokane kelawan aku ki apa? Kepokane aja kok di Manggolo ora tau main ngene ya yo. Gak tau ya, agak bisanya ki ya wis. Ini durung do ngerti. Ayo kenalan sik ya. Bapak wis. Ya Allah. Ya wis aku mau gojek ya, Nduk. Aku tak bali dhisik ditutupna nggone kok anggene kowe wong loro. Apa ya janjian? Sing hati-hati kowe kok. Engko nek ketemu. Hati-hati nek ketemu tak njoba ya. Maksudnya mau tuh jalan nang jowo iki lho sumber rene iki lho jowo. Coba tuh jasem ya. Melatih Sari. Wis kondang kawentar ana ing desa Gribik. Kondange warung ayu. Sapa sing duweni? Ora ana liya ya wong tuamu. Nanging aku percaya lawan kowe Melatih Sari. Tak kira kowe ora bakal tumindak nesta sing kaya ngono. Bener. Sing tak jaluk ya kaya ngono. Mula kanthi kuwi anggonmu tresna kelawan aku, aja nganti kabedung kelawan akeh bondo dunya saya-saya karo wong lanang liya. Yen perkara kuwi sampeyan rasa dadak kuwatir. Mergo tresnaku karo sampeyan tresna kang suci. Batin aku tresna karo sampeyan. Senajan to ana wong bagus kene pengarepan. Aku ora bakal ngerti kok kan. Matur nuwun banget wong ayu. Tak gelak lakuku saka omah tumuju ana ing sak sisih sendang. Ing ujug mung kepengin agi-agi ketemu kelawan kowe. Tapi dane aku kakak, iki mau saka omah tumuju ana sendang iki, bobot aku iki kepengin ketemu karo sampeyan. Sing bisa nambani rasa kanjeng iki yo. Ada telupian sabun-sabun kowe lan aku ketemu ijen lan ijen babar pisan ora ana kanca ruangmu isine mung seneng lan seneng Sing bisik nanteni kok kakak varian to. Kalane langsung karo sampeyan. Isine iki rasa buah sakjroning aku. Tak jalan terus ana ramuan. percaya kelawan aku Melatih Sari kae ana gunung kang gedene gunung kae ora bisa ngumpuli gede rasa tresnaku kelawan kowe Melatih Sari. Ora ketang sertike sing tak jaluk lawan kowe imbang ana tresnaku. Aku kang ketemu
Kuwatir sakjroning atiku. Lamun pamit karo bapak apa? Kowe pamit bapak apa? Nyatane apa? Kowe goro karo bapak. Sopo kae? Atresnan wayang doko. Aduh! walian doko. Wani cedhak karo anakku Maju Sari. Nggih, wedal menika kula niki sampun gadah sambungan tresna kaliyan Melati Sari. Sambungan tresna. Mila kanthi menika karo anakku Maju. Nggih, bocah saka saking desa Tingkir. Bocah saka Tingkir. Mboten lepat. Nek sandang penganggone ki mesti wong malah. Yo! Nggih kados ngeten. Kalian doko Kados pundi? sugih kendel bondoan. Dewan nyedak ilan anakku. Anakku Melati Sari ki anake wong sugih. Ki gedeng gripek ki wong sugih, sugih ning desa gripek. Ora pantes yen tuku nembung tresna seneng karo anakku Melati Sari. Mula kantiku pisahno katresnan. Boten saged. Gelemisan apa? Pangapunten ingkang kathah. Menawi kula kedah pepisahan kalih Melati Sari. Iya. Prasasat sumendal nyawa kula saking raga kula. Dadi kowe seneng pati-pati lan anak. Nggih, Kaya ngono sumpahmu yen ora kelakon duweni bojo Melati Sari. estunipun kados ngaten. Ora apa-apa. Ayo ndoko, Kados pundi? niki aku pengen ngerti. Nek pancen kowe tresno kepati-pati lan anakku, aku pengen ngerti. Kowe gelem nyembah calon maratuamu. Perkawis menika nggih Iya. gampil nggih. Menang. Mbok Melati Sari. Aku tak njaluk restu karo wong tuamu. Kowe sameneng ora? Bapak Ati Hibik. Lila sampean ingkang kula suwun ingkang supados kula dedaupan kalih Melati Sari. Kok penak tenan kowe? Melati Sari wis dicucuk wong sugih. Ora pantes kowe walian toko dadi mantu. Kowe gelem pisah apa ora? Boten, Kowe ora gelem pisah. boten. Apa?
nek kowe ora gelem pisah, lingkin aku sing bakal misano kanthi cara kowe tak kateni. Mati saring. Iki mau wis mati. Bal mari ora. Kowe bali ora ayo bali. Mesake ayo dan mulai. Sarene ana rawuh Kakang Sunan Bonang Parapura. Kakang Sunan Kanjeng Sultan ngaturi kasugengan wonten ing pendhapa Mbak Pira. entuk pangestune Sultan, alhamdulillah tekaku ing Demak Bintara bagas waras ora ana alangan sawiji. Sarene wonten sowanipun Kakang Wonosalam monggo prayogakaken kanjenipun. Kaya ngono Sultan. Kakang Wonosalam Niki kados pundi pakabaran nalika semanten panjenengan utus kang supados jagi wonten tebes inipun Kasultanan Demak Bintara. dawuh dalem sampun kula tindakaken kanjeng supados jagi perpit wonten sak njawahipun rangkah Kasultanan Demak Bintara. Nanging Kanjeng Sultan sak lebetipun kula jagi kasaru wonten datengan barisan. Barisan Lho niki banjur barisan saya caket barisan kala wau barisan siswa saking Semarang ingkang dipun pandhegani Lontang. lajeng wigatosipun nyedak wonten ing tepis inipun Kasultanan Demak Bintara. Namung badhe nyonyokaken rembang menawi Guru Agung Syekh Siti Jenar pejah wonten ing Kasultanan Demak Bintara sepisan kaping kalihipun leresan botenipun Syekh Siti Jenar menika jisimipun dados asu bilang-bilang. Menapa Kakang Patih Wonosalam boten paring pamangsuhan? Sampun boten kirang-kirang anggen kula ugi caos pemut menawi Syekh Siti Jenar ugi badhe pejah wonten ing Kasultanan Demak Bintara nanging adreng semunipun namung badhe pengen mangertosi teng pundi
pundhungipun Syekh Siti Jenar. Sarene sedaya kula sampun dados pepungkur. Sedaya dewanipun kula wonten Kasultanan Demak Bintoro. Lan ugi dipun tapak asmanipun Kanjeng Sultan Patah. Menawi setunggal antawisipun siswa Kendasawa utawi siswanipun Syekh Siti Jenar boten dikeparingaken mangertosi teng pundi alang ujiripun makam Syekh Siti Jenar. Nanging Kanjeng Sultan semunipun adreng menawi para siswa-siswa kula pengen mangertosi pundhungipun Syekh Siti Jenar. Sahrene kula menika sampun kapatah jagi perpit wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Kula ripeh kanthi sarane aris emanipun boten mendho malah sangsaya ndodro. Ngantos sulaya-sulayan rembag ngantos dadosaken gegemutan Kasultanan. Pepuntonipun nyadong duka ingkang kathah menawi prajurit saking Demak Bintoro sami kasoran boten saged mbendong kridane para siswa saking Kendasawa Kasultanan. Kakang Makdumi Gorim Kakang Swanduna. Sultan, kepiye Sultan? Sak menika sampun kedadosan bilih siswanipun Syekh Siti Jenar. Menika sami barang ngamuk wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Lajeng sinten malih ingkang kula tutup Kakang Swanduna. Ngene ya Sultan. Selira dalem ora usah kuwatir. Mengko yen pancen sak wanci-wanci ana tekane siswa sangka Semarang wong tuwa mengko sing tanggung jawab. Kados ngaten. Mboten namung menika Kanjeng Sultan. Sak munduripun prajurit Demak Bintoro, para siswa kula ngrasek badhe minggah wonten pendhapi agung Demak Bintoro. Kados ngaten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bang, Wonten napa Kanjeng Sunan? kowe ketoke kok gedhe karo aku kok temenanan. Lah kok sampean saged menika kados ngeten? Kowe teko ing pendopo Demak Nggih, karo Kanjeng Sultan kowe salaman. nggih, Karo Patih Wonosalam kowe ya salaman. nggih. Lho bareng giliran aku tanganku tak entongke kok liwati. Dados sampean kepengin salaman kali kula. Ya iya padha-padha wong Islam. Benjang mawon. Besok kapan? Sok bar bodho kucing. Ya dalah. Lah saniki kula wegah. Londang Kanjeng Sultan, munggah ana ing pendopo Kasultanan Demak Bintoro. nggih. Ora tinimbalan. Pancen apa pancen ora gati. Estunipun ngantos kula minggah wonten ing pendhapi Kasultanan Demak Bintoro. Bedhakipun kula namung badhe nyocokaken kabar Kanjeng Sultan. Banjur kabar apa sing kok tampa? Menapa leres menawi ing dinten sakmenika Guru Agung Syekh Siti Jenar seda Kanjeng Sultan. Pancen bener. Saestu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, kabar ingkang angka kalih Kanjeng Sultan. Menapa leres sak sedanipun Guru Agung Syekh Siti Jenar jasadipun menika dados asu belang nyang Kanjeng Sultan. Londang Nggih, lamun tobat jisime Guru Syekh Siti Jenar dipiwarake dadi asu blangyang kuwi ana dewaning ulama sing bakal paring pawangsulan. oh kados ngaten nggih. Kakang Swanduna, Sultan monggo enggal paring pawangsulan. matur nuwun yen slira dalem wis menehi wektu kang supaya aku pangsuli lontang sangka Semarang. Kados ngaten. Lontang Kanjeng Sunan Bonang ingkang minal minul. pancen ora kliru Ngaten nggih. yen gurumu Syekh Siti Jenar Nggih. wis tumekaning pati. Saestu menika. Heeh. Lah kabar ingkang angka kalih napa leres? Sak sedanipun Guru Agung Syekh Siti Jenar niku dados asu. Bener, Saestu menika. bener. Kanjeng Sunan
yakin lan percaya. Wonten tiyang mati kok jasate dados asu belang yunda. Ya yakin, mergo aku ngerti dhewe. Ning nak kula niku kok mboten percaya. Jalaran menapa? Dasare apa kowe ora percaya? Nalika Guru Agung Syekh Siti Jenar niku tesih gesang. Kula niku nate dipun mucal. Anggenipun mucal menika wonten kitab suci Al-Qur'anul Karim ingkang ungelipun innalillahi wa inna ilaihi rajiun niku werdine kados pundi? Werdine Nggih. kabeh panguripan ana ing alam donya kalbu putu-putu aran togo. Sing maune urip bakal tumekaning pati. Sing maune sangka Gusti Allah bali ngersane Allah Taala. Dados marang menapa kewan ingkang kumelit wonten ing alam donya menawi mati wangsul wonten astanipun Gusti Allah. Ngersane Gusti Allah Taala. Nanging guru kula mati mboten wangsul astane Gusti Allah. Lho kok dados asu iki? Lho, mergo gurumu kuwi dosane gedhe. Iya sampeyan nek ngendika Nanti kena bendu dhewene dadi asu. cobi jlentreh kados pundi? Kowe kepengin ngerti? Nggih. Gurumu kowe wis nglakoni tumindak syirik. Lah kok saged ngaten? Iya, nalika semono Kanjeng Sultan kepengin rawuh gurumu Syekh Siti Jenar ing Demak Bintoro. Nggih. Iki rak utusan punggalaning negara. Nggih leres. Ing supaya teka ing Krendasawa. Nggih. Lho bareng teka ning Krendasawa. Pondok pesantren Krendasawa katon sepi. Nggih. Utusan saka Demak kuwi ngucapke salam. Assalamualaikum. Nggih. Gurumu jawab waalaikumsalam. Nah, leres nggih. Barang kaya ngono, aku teko ing Krendasawa. Iki kepengin ketemu Syekh Siti Jenar. Jawabe guru kula. Wangsulane gurumu, Nggih. Siti Jenar ora ana, sing ana ingsun. Matur. Lho sangka pintere utusan saka Demak. Nggih. Dibaleni meneh. Yen pancen sing ana ingsun aku kepengin ketemu kelawan ingsun. Nggih, nggih. Piwangsulane gurumu, Nggih. ingsun ora ana sing ana Allah. Lha iki lho. Gurumu wis wani-wani ngaku Gusti Allah. Dados perkawis menika ingkang jalari Guru Agung Syekh Siti Jenar sedane dados asu belang yunda. Kanjeng Sunan Bonang menawi bab perkawis menika ingkang saged mestani niku rak kula. Estunipun ingkang lepat niku mboten guru kula ning sampeyan salah anggenipun nafsiri. Lho, kok aku bisa salah lek Estunipun kados ngaten lho. Syekh Siti Jenar napa dene ingsun lan Allah niku mboten saged pisah kados dene srengenge lan sorote lombok lan bedhese bale lan longane saged dipun wastani manunggaling kawula lan Gusti. Kawula niku sinten? Kita sedaya. Bener. Gusti Allah Taala ngoten lho iki. Lah estunipun jeneng Gusti Allah niku namung tembung asma musama. Asma iku cetha nak jeneng musama sing jenengake ora ana jeneng Gusti Allah, lamun to ora ana menungsa sing jenengke ngoten iki. Ngaten estunipun. Dadi gurumu kira ngaku Gusti Allah kok. Nggih, estunipun kados ngaten werdine. Ning kepiye jenenge syirik? Dosa sing ora kena diampuni. Ngaten. Nggih, boten napa-napa jeneng menungsa getih niku boten kirang ing penyacat, wong seneng boten kirang ing pangalembana. Ning kula tak takon kalih sampean nggih. Angkono tak jawaban. Asu menggahipun tiyang Islam niku karam ta mboten? Ya karam. Karam. Tak kesenggol kulite najis. Najis, Nah, enggak, enggak. dipangan daginge karam. Karam yo dosa. Nah, kak niki kula tak takon kalih sampean. Akono. Saderengipun Guru Agung Syekh Siti Jenar niku dipun petak, dipun suceni ta mboten? Lho, umume wong Islam yo disuceni. Ngaten. Lah sampean melu mangku ta mboten? Lho, mergo aku iki klebu sing ngedusi yo dewaning kula wing Demak. Iya. Aku yo melu mangku.
sampean melu mangku. Sampean tiba mangku napa? Mangku ndase. Ndase asu sampean mangku. Nak ngaten sampean ya Sunan Najis, Sunan Karam. Lah kok kowe bisa ngalani yen aku Sunan Najis? Lho sampean iki ngerti nak asu Najis Sunan Karam kok sampean mangku. Nak ngaten sampean Sunan Najis, Sunan Karam mangku ndas asu. Wah, cilaka. Ning sangka pinterku sak. Pripun? Mengko coba tak tetek. Tak buak aku adus banyu pitung sumur. Najise wis ngaten. Ning sampean yakin saestu? Ya yakin. Kula sumpah wani. Lho kok wani lha apa? Entos sing sekejap nggih. Niki sampean ndang niki. Aku mau kon lungguh arep kok sumpah apa ta? Iki asaman enggak riyen ah. Sampeyan iki tiyang sepuh. Kok upami kula sepatane niku nggih saru, kula ujar-ujare nggih mboten sae. Nah, kula tak takon kalih sampeyan. Patokane tiyang Islam niku napa? Patokane wong Islam kuwi kitab suci. Nah, mila saking menika sampeyan badhe kula sumpah, kula tungkuli Al-Qur'an. Kowe ku ayate Gusti Allah, Bang. Lah nggih sampeyan. Aja kanggo dolanan Sampeyan wani ta mboten? Kowe iki aku iki ning kene iki tukang nyumpah wong. Lho kemarin aku arep sumpah. Nah niki sampeyan dadi wong menang-menangan. Kulino nyumpah kadang kala ya belum disumpah, ngoten lho. Ning sumpah ra aja kok ungkuli. Lho niki pancen Kang. sampeyan wani. Sumpah ning aja. Sampeyan wani ta mboten? Yen nganggo kuwi aku ora wani, Kang. Niku sampeyan cetha, sampeyan iso nangger ngomong gablak sampeyan sampeyan. Kanjeng Sultan, keparenga kula badhe nyuwun pirsa. Estunipun makome Buragung Syekh Siti Jenar wonten pundi? Sultan. Badhe kula wangsuli takune lontang Semarang. Sampeyan Kang, pripun? yen kowe takon bab perkara makome gurumu Syekh Siti Jenar. Nggih. Dina iki durung titi wancine. Lajeng Aku duweni inah. Mengko yen wis 8 dina tak duduhke makome gurumu. sampeyan semayani 8 dinten. Nggih, mboten napa-napa. Nanging kok upami dugi 8 dinten sampeyan mboten taken makome Buragung Syekh Siti Jenar, sampeyan nak tindak Semarang sing ati-ati. Ana apa? Ngancok gulune sampeyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Sampeyan iki oso. Jadi sampeyan dijak salaman. Salaman kok malah arep kok kumpul. Salaman. Ora salaman lah. Kakang Sunan. Sultan. Kawis wonten ing Kasultanan Demak Bintoro Matumpo Tumpuk. Tinggahipun lontang malah saya-saya ngancam dumateng penjuru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngaturi kasugengan rawuhipun Rama Sunan Kalijaga. Ya, Sultan, entuk pamujimu sowan ora manggalangan sawiji apa mung bektiku katur ngesot dalem. Kula tampi dawa sami-sami. Nuwun sewu. Sadurunge aku mlebu ning pendopo Kasultanan Bintoro Demak, aku kok ketemu karo bocah saka Semarang. Yen nitik glagak pasemone kok rada nesu, mergo tak takoni ora wangsulan, mripate abang branang. Iki bener apa lontang entas saka pendopo? Bener, Leres. Lajeng wonten wigatos menapa, Rama? lontang nesu perkara takon patine gune Syekh Siti Jenar. Nggih.
Lajeng nesune Dheweke ngincim karo aku. Yen aku ora Semarang, aku platok sirah kowe. selapan dina nek sampean ora iso nuduhke makome, ajeng dipelathok guru sampean. Sing diancam dudu sultan, sing diancam dudu Wonosalam. Nanging sampean Bener. syukur alhamdulillah. Lho kaya ngoten iku. Umpama lontang disalahke mboten kena, malah kapara sampean sing salah. Kowe iki aja nyalahke aku. Lah kok mboten? Piye-piye iki aku gurumu le. Kula ngertos. Iki mau aku ati wis bungah, kowe teko ning kene. Nggih, Iki aku njaluk tulung kowe. tulung perkara napa? Lho perkara lontang ki mau. Nuwun sewu. Kula gelem tetulung niku ndelok-ndelok sing butuhake. Nek kaya ngoten iki leh kula nulungi terus pripun? Coba. Lho sampean iki ulama, sampean iki peranganing wali kok seneng ngapusi. Mongko jenenge wong ngapusi niki dosa. Ngapusi mau sepisan ae kowe. Lho. Arepa sepisan, arepa bola-bali niku tetep dosa. Dosa niki mboten iso dipilah-pilah. Dosa gedhe lan dosa cilik, kabeh dosa ya padha. Ibarate kaca. Saben dina kena bledu. Sithik mboko sithik nek ora ndang diresiki dadi numpuk. Ngeten iki saged dipun mestani. Salamatul insan fi kifdilisan. Selamete menungso kabeh saka lisane. Bener. Mula ora jeneng langka nek ana bocah cilik wani karo wong tuwa. Ana murid wani karo guru. Ana anak wani karo bapak. Nek wong tuwa modale kaya sampean. Nuwun sewu. Lho perkara kuburan mawon kok ditutup-tutupi. Lho ajeng sampean botok napa pripun? Pripun? Kowe tak kamu pendopo kene iki ora takon ceramah, ora takon dakwah. Kowe tak jaluki tulung. Lho kowe kok malah ngoceh. Mbok yo kowe eling nggih. Eling perkara napa niki? Zaman semono iki kowe iki sapa? Kowe iki begal, kowe iki gentok, kowe bajingan. Lho nek ora ketemu aku, kowe dadi apa? Bareng saiki kowe tak baiat, kowe dadi wong Islam, dadi wong santri. Lho dijaluki tulung wong tuwa kok malah nyoceh. Dadi nek begal maling brandal niku elek. Elek. Teselek gurune maling. Lho. Gurune maling sapa ya? Lah sampean ngopo kok? Lho kula niki maling, ngerti nak maling elek sampean tek murid. Ngoten nu sing elek mboten malinge nanging gurune. Nek mboten percaya takok Wonosalam. Leres. Wonosalam. Nggih. Ngono kuwi bener aku apa bener Kalijogo? Nggih, bener Kakang Sunan Kalijaga. Menawi wonten murid maling, gurune niku jeger. Kowe kira kompak malah ngewan sahe. Pripun? Saiki kali kowe. Kowe saguh nulungi aku nyingkirke lontang apa ora? Lah karep sampean? Lontang kudune kok singkirke sapa Demak? Kudune kowe nemoni lontang, yen lontang ora gelem bali nang Semarang, kudune kaya gelut. Kula kon gelut. Iya. Masya Allah, lho ngene diarani gurune maling kok emoh. Lho sampean iki wong Islam napa mboten? Ya wong Islam. Sampean wong Islam lontang ya wong Islam. Padha-padha Islam kok dikon gelut. Mongko dawuh dalem Allah Ta'ala ingkang dipun tulis wonten kitab suci Al-Qur'an surat Ali Imran ayat 103 ingkang ungelipun kurang luwih kados ngaten. Bismillahirrahmanirrahim. Faqtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraq. Padha-padha jamaah lho niki. Wong Demak ya Islam, wong Semarang ya Islam. Padha-padha jamaah ayo bareng-bareng gondelan marang kendalining Allah utawa dawuh Allah. Aja nganti padudon, pasulayan, apa meneh ten pinaten. Mengko sing menang mawa pangorbanan, apa meneh sing kalah. Mula nek kula kon merangi lontang, kula napa? Merga kula mboten senopati, kula mboten prajurit. Kula pirangane ulama. Pegawean kula
namung siar agama Islam amar makruf nahi munkar. Pripun? Iki wis cocok. Kowe murid sing mangkat wis ora mituhu dawe guru. Kersanipun. Yo, ora apa-apa. Yen kowe ora gelem nyingkir karo langsung Demak. Demak tanpa sahid mlaku. Artine Kowe tak pecat anggonmu dadi delan ning Demak. kula dipecat. Saestu? Bener. Alhamdulillah. Lho, wong dipecat ora susah kok malah alhamdulillah. Sing kula enteni nggih niki. Besok kapan kula dipecat boten dadi anggota dewan. Kula nek kesuwen dadi anggota dewan, boten swarga papan kula nanging neraka. Kok iso ngono piye? Nggih. Kula mboten susah, gelem mulih teng Tuban kula iso dadi bupati. Merga kula anak bupati Tuban, sing susah niki sampean. Lho kok iso aku? Sampeyan nek mboten dikanggokke teng Demak, ajeng teng pundi Lho, sampean? aku kiai turune tanggal-tanggal to, Het. Kyai kok turune nurut-nurut iki. Ya ora Kyai ora apa-apa. kajen. On, mboten napa-napa. Sultan, Romo Sungkal. gandeng aku wis ora dikanggokno ning Bintara Demak. Aku tak njaluk pamit yen ana tembung utawa aturku kang ora nuju prana marang pinggalih dalem, aku njaluk pangapura. Kados ngatur kula suwun ampun ngantos nyempetake mbok. Ya. Ono salam. Aku njaluk pamit. Ngaten apa? Lho salaman ta wong isan to, Het. Lho, jare kula pun dipecat. Dipecat to lunga salaman dhisik. Jaluk salaman. Ngeten iki lho apike wong Islam. Arep ditatoni, atine tetep ditampa kuwi salaman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakang Sunan. Sultan, Nyatanipun Romo Sunan Kalijaga boten bisa ngemotaken tumindakipun Lontang Sukresna. selira dalem aja mupus ing penggalih. Tasih wonten dewaning ulama kang saguh dadi senopati ing Demak. Ora liya Sunan Kudus ya Jafar Sodik. Kersa selira dalem utusan Kangono Salam teka ing Palu Kudus. Kemate mun salah Mugia kersa Kakang Jafar Sodik pinusudha minangka senopati. Gamblang lambi jando dan bareng pamit medal saking Pasilan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kesuwanan kula barakat